Lah kaya rupa iki susu gratis iki kita ya. Kaya kula wingi ning Jakarta ngopi kali Mbak Nikita Mirzani. Kan aku kiainya silet British. Kula nembe ngopi, tak aduk kopine difoto kali wartawan. Gus Miftah sedang ngombe kopi susu. Saya jawab salah. Kopi ini tak aduk, susu ini tak lirik. Aku yang ada tuh. Ngapa aja lagi gini kono wong? Kono wong ngomong susu di zoom matane. Siji, wong soleh. Koning masjid, ono wong rajin ibadah, ekonomi ini pas-pasan, tolong dibantu. Niku wong penting. Dungone wong soleh niku mandi. Wong alim niku manfaat kelawan ilmune, wong soleh kelawan dungone. Mila ana wong saleh ahli teng masjid kok ekonomine pas-pasan jenengan ewang. Mila kula pesen ngeten, lah iso kaya masjide dhewe niki digawe bank beras. Teng mriku jenengan tata tataan beras. Sing sugih mangkat ning masjid salat 5 waktu nggawa beras, sing kere ambil beras secukupnya. Niku keren. Nggih napa mboten? Ora mau memperbaiki fisik masjid, kadang-kadang takmir ya ngono. Lah bangun masjid ngemis-ngemis ning jamaah. Begitu masjid dadi seolah-olah masjid miliknya takmir kakean peraturan. Nggih mboten? Kaya kula teng Gresik arep mangkat ngaji kebelet ngising mampir masjid, masjide dikunci, WC-ne dikunci. Alasane nopo? Khawatir ana maling mlebu masjid. Lah kula jawab, lah ana maling mlebu masjid aku seneng. Soale nopo? Maling mawon mlebu masjid, mosok wong Magelang kalah karo maling. Ngono carane. Lah ya WC-ne masjid dikunci. Akhire masjide sepi, wong isine pindah ning pom bensin. Mila sanggon-gon saniki pom bensin luwih rame tinimbang masjid. Piye-piye wong mlebu WC niku luwih ikhlas daripada mlebu masjid. Mlebu masjid karepe cepat-cepat metu. Neng WC betah. Apa mana ibu-ibu karo nyekrol TikTok. Karo ngising karo Mila estu niku. Kesejahteraan jamaah niku kudu dijogo. Maka orang sulaha, orang soleh harus disedekahi. Sing nomor loro sinten? Wa ahlal khair, ahli kebaikan. Sinten mawon menika? Termasuk konjenengan ning kampung ana tukang sampah. Tukang sampah sing njuki sampah-sampah niku. Jangan hanya memberi bayaran bulanan. Jenengan duwe lebihan disedekahi. Umpamane bulan Muharram ngoten iki, ana tukang sampah. Tukang sampahnya dikasih sedekah. Niku keren. Sae niku, Bu. Lho, ora kabeh uang niku gelem jiko sampah. Niku wong mulya. Saniki nyuwun sewu umpamane desa apa iki? Kene iki desa napa? Jagoan. Desa Jagoan mendapatkan predikat desa terbersih tingkat nasional. Kira-kira lah entuk prestasi niku sing nampa penghargaane rakyate napa lurae? Lurae. Kamangka lak desane kotor sing nyapu rakyate napa lurae? Rakyate. Lak gote kotor sing nyogok gote rakyate napa lurae? Sing mangan enak karo pejabat rakyate napa lurae? Rungono Pak Lurah. Teko ora lurae iki. Camate yo. Wis ora urun melu nonton. Mila aja sia-sia kalih wong ahli khair. Ahli khair niku bentuke kathah. Termasuk ning kampung kok ana bocah enom entengan. Bagaimana gawe guyupe wong kampung niku termasuk ahli khair. Kok bocah niku ora duwe dhuwit sedekahi. Urung duwe bojo pek mantu. Goleke. Ora ana sing enom, sing tuwek jilbab abang ngene iki ora apa-apa. Dijamin sing lanang modar dhisik.
Jenengan rondo to? Pak bojo. Wong tuwek niku kaya Quran suwek. Diwaca angel diguak dosa. Baik, yuswane pinten? Sudah 6. Wah, ora mati-mati ya. Bodoh sih. Pendamelane nopo? Dodol gorengan teng pundi? Teng pasar Rejo Winangun. Hasil tuku gorengan damel ngopeni sinten? Ngopeni brondong matane iki lho, brondong iki lho. Kok ya ngerti brondong bareng lho wong tuwa iki. Anake pinten? Anake pinten? Anake 10. Wong pesek kok metengan lho. Sing nomor 1 umur pinten? Teng Sumatera. Sing ragil umur pinten? Umur. 20. Lah iki anake 10. Sing barep umure pinten? 40-an. Anake 10 gak. Lah jenengan nang omah kare sinten jenengan? Kalau sing nomor kali, berarti jenengan biyen ben taun meteng. Lawang aku ki rabi 18 tahun anakku nembe loro iki. Iki anake 10 iki lho. Jangan-jangan tangga sandale ketukere meteng cah iki. Kata yang lahir kene nang rumah sakit di-download cah iki. Mboten rumah sakit nggih. Lah mbah iki wahinge metu bayi. Ahi, metu kok bayine kok. Sedina asal duit pinten? Sedina asal duit pinten? 50.000. Ngapusi. 50.000. Ya engko tak kei duit ya. Lak kelingan. Ya wes, siji sulaha wong saleh nomro wa halal khair. Nomor 3. Wa ahlal muruat. Wa ahlal muruat iku sinten? Orang yang mampu menjaga kehormatan. Contoh, dihimpit dengan persoalan ekonomi, tapi dia mampu mempertahankan dirinya tidak berlaku maksiat, tidak berbuat maksiat. Bocah wayu digodol kanan kiri, orang duit-duit, mbok kowe dadi lonte wae to, umpamane. Kok orangnya ini bisa bertahan, itu termasuk orang yang ahlul muruat, itu berhak mendapatkan sedekah. Cewu ayu diajak jadi LC Mbak Purel pemandu karaoke, kok nggak mau? Itu termasuk ahlul muruat. Bocah lanang yang ngono jomblo orang maksiat, itu termasuk ahlul muruat. Milo wong lanang lah seneng karo cewek nih, umpamane mas mas iki seneng karo personil kasima, umpamane kowe seneng karo tibunge orang baik tibunge. Napa mbah? Wali tipung. Kurang ajar. Kalau wali tipung mau napa bolong matan. Wis tuwek utek iki lho jan. Aku sing nom rong keduman kok kowe. Wong lanang niku, cah banjar tak kandhani lho ya. Kuwi ana undang-undange. Kok ana wong lanang seneng karo cah wedok? Ditolak, kemudian kamu mampu mempertahankan diri tidak berbuat maksiat, itu investasi akhirat. Dawe kanjeng Nabi nopo, man asyaqa fa'afa fakatama famata mata syahidan. Man sapane wong fa'afa, man sapane wong asyaqa jatuh cinta sapa man, fa'afa tumuli iso nahan sapa man, fakatama ndelikke rasa senenge sapa man,
famata maka tumuli mati somop man mata sahidan, maka dia mati dalam keadaan syahid. Jadi jomblo-jomblo kuwi lak seneng karo cah kasima, kok cintamu ditolak kowe iso ngempet. Delalah kowe mati, matimu syahid. Umpamane bocah YouTube ki jomblo, seneng karo Mbak Kasima. Delalah ditolak, kowe pengajian kesetrum listrik mati umpamane. Ki matimu syahid li. Syahid plus sangit. Syaratnya apa? Rikala kowe ditolak karo mbak, kowe ngempet ora maksiat. Tapi beda, ditolak karo Kosima kowe ning sarkem, kuwi beda. Kuwi matimu ora sahid tapi dobol tak kandhani. Itu ahlul muruat, orang yang menjaga kehormatan. Nih, siji meneh sak durunge Mbak Kosima nyanyi. Mbak Kosima karep nyanyi. Cinta siapa? Cinta Nabi Muhammad sallu alaihi wasallam. He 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 he. Kemayu yo yo. Jenenge Mbah sinten wae niku sing bakul gorengan? Sinten? Oh jenenge Mbah Modin. Modin iki jeneng ngono ta mau? Modan Modin iki jeneng ta, Nduk? Ora Din, Din iki ra ngomong kok. Tapi kan jabatan yang kampung Mbah Modin, bono jenenge Modin. Di prank aku karo Modin kuwi. Tuku Modin entuk roti. Mbah Modin, kene tak rabi. Sing gelem karo kowe ya sapa? Kaya men. Kayane mboten. Mboten karo ngene-ngene. Ora sak kemayu to, yuyu. Lah wong mboten kudu nak, mboten ngono. Mboten ngono. Maksudmu ki apa to, Din? Din. Umpama gelem aku ora milih kowe to, Din. Din. Mbak Kosima sing jomblo e akeh kok kowe. Lah mboten ngene ya. Mboten nek ngih. Suwe-suwe Modin tak santet meteng lho cah iki. Kemudian selain ahlul muruat napa wal hajat. Wal hajat ini siapa? Orang-orang yang membutuhkan. Tegese ngeten. Jangan sampai kita ngalor ngidul sing ngadoh disedekahi. Tonggo teparone sing kekurangan awake dhewe malah lali. Sedekah itu diprioritaskan orang yang terdekat, sing paling cedhak. Termasuk dulur-dulure, ponakane, putu-putune, tonggo teparone. Bulan suro niki jenengan prioritaske. Niku termasuk wong sing kagungan hajat. Mila dawuh Kanjeng Nabi ngeten. Utamane wong nyambut gawe niku ngeten dawuh Nabi. Wali an amsyia ma'a ahin fi hajatihi la ahabu ilaiya min an a'takifa fi hadzal masjid sahron. Saya lebih seneng kata Nabi berjalan dengan orang yang bekerja memenuhi hajat hidupnya dibandingkan mereka yang iktikaf di masjid sebulan penuh. Dadi nyuwun sewu, wong ning sawah macul dalam rangka memenuhi hajat hidupnya untuk kebutuhan anak dan istrinya kuwi luweh apik tinimbang tengok-tengok ning masjid senajan to sebulan. Mila wong lanang iki nyambut gawe, Pak. Wong lanang kok luntang-luntung, ingah-ingih. Otak-itik. Ngowah-ngowah. Udat-udut. Klebas-klebus. Ngalor ngidul, ngisor dhuwur. Ngetan ngulon, ngombang-ngombe, ngot. Malah mau terus kayak kepiye to? Aku kayak ngopang-ngopi kok ngoceng-ngaceng gitu ngawur bang. Kerja. Gus Miftahe kerja kok. Gus Miftahe gak ada pekerjaan? Kathah. Kulo iki umpama mboten ngaji ngurusi bisnis kulo tok, kulo malah tambah sugih.
Tapi kadang-kadang yang mesake, kula sing ngomong karo bocah-bocah, lele mbok jatale ngaji rasa oke-oke. Kula tak ngaji ning pondok wae, karo bisnis. Ngurusi napa? Kula mesti luwes sugih. Menawa wong ngomong miftake sugih mergo ngaji salah. Sing bener miftake sugih mergo berkahe ngaji. Mergo ngaji kula berkah, kula iso nyambut gawe, kula iso bisnis, kula iso dodolan. Duitku akeh. Sesuk ulang tahun pondok bulan September, badhe dipun rawuhi kali Pak Jokowi kali Pak Prabowo. Sing biasa malam akhir pengen tindak sinten? Iya. Sesuk tanggal 30 selawatan. Rutinan tanggal 5 ulang tahunnya Gus Miftah. Tanggal 30 sesuk rutinan Rebu Wage selawatan kali Bib Zaidan. Setiap lapanan Rebu Wage. Tanggal 5 ne Gus Miftah ulang tahun. Nanggap Charlie kali After Sign. Sing lagune nika lho. Seko Yogja nganti tekane Wonosari. Wong wedo saiki seneng ing larani. Wis tak korbanke waktuku. Isih kalah karo Mbah Mudinmu. Sok ngelarani Mbah Mudin iki tok. Lah bagaimana dengan sedekah kepada orang Nasrani, orang Yahudi, orang Majusi? Akan kita lanjutkan setelah 100 lagu dari Kasima. Ayo nyanyi dong. Ngersake lagu napa? Eh? Oh, lagu ini Mbah Mudin iki. Lah Mbah Mudin lagu ini mboten aneh-aneh. Cukup satu lagu. Bila Israel datang memanggil. Apa ndok saiki lagu sing viral apa ndok? Derek. Hah? Derek. Apa? Ngimi-ngimi. Apa yang ngimi-ngimi? Oh, cinta bujine wong. Cinta Nabi Derek. Ngesake lagu napa? Apa le? Lagu baru ki apa? Urung dadi ki tok ya. Oh gala-gala piye nduk? Ya wis gala-gala nduk. Arek strando selagu nduk. Apa Mbah Mudin ngersake nyanyi mriki? Malah mriki memplok kok malah. Oh, lan joget saged. Nggih pun jenengan ngatek joget. Iya. Ayo Din joget Din engko tak sawer. Aresis. Beri. Inilah dia binatang tamu kita. Bintang tamu kok binatang tamu. Mereka. Kenapa nih? Kenapa nih? Terserah. Galau-galau apa terserah. Rolas andalan. Sikile meletek-meletek.